Mergo aku seneng karo kowe Dewi Kili Suci. Seneng karo Ora mung trimo aku. Kang Mas Lembu Suraga tresnani marang kowe. sing iki wae kang aku kari. Aku ora bisa nampa mergo aku ora tresno karo kowe. Dene Aku mau yen kowe ora gelem saiki pilihan. Kowe apa Kang Mas Lembu Suraga sing mbok pilih? babar pisan ra langsung tak pilih. Lho, Kang Mas Lembu Suraga. Kang Mas. Loh. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Gelem apa ora? Sopo? Jebul kowe sing nyitra karo Dewi Kili Suci. Ora tak selaki. Bener? Aku pinangka senopati saka Medang Karepat. Senopati saka Medang. Njur karepmu Nyelametake Garudara Putri Kili Suci. kena yen kowe bisa nyelametke marang aku. Nanging aku ora kaijenan. Kang Mas, maiso suro. Jebul wong iris ngadepi Suropati. Dewi Kili Suci. Putri Songgolang. Sing kula ora. Banjur sapa sing ngomongane bladang siram saka taman kaputra? Menika ora. Maisa Suro lan Lembu Suro. Jur apa sediamu marang putraning Sun Dewi Kili Suci ya putri Songgolang. Rata selaki aku utusan adikku. Rata Dewi Kili Suci mergo aku tresno lan Dewi. Oh koyo. Ya. Yen pancen tresno marang putraning Sun putri Songgolang ya Dewi Kili Suci. Kanggo Lodi ingsun bakal nanakake Giri Sayembara. Sayembara marang sapa wae iki rumentah ora mung sliramu sing bisa mentang Gendhewa Parang Garuda. Ing kono bakal tak jodhokake kelawan putraning Sun Dewi Songgolangit. Kenteng kawat blabar waja kangge sayembaran mentang langkap Gendhewa Parang Garuda. Sedaya kala wau boten wonten ingkang kirang. Sampun sumadya sedaya Menawi kados mekaten monggo dika samaptakaken. Oh ngaten nggih. Ngajarane wontenipun sayembara mentang Gendhewa Parang Garuda. Sinuwun Prabu. Monggo pawongan-pawongan ingkang badhe nderek nglebeti sayembara panjenengan niki rak sampun cumepak sedaya. Sami siyaga sedaya. Pramila kanthi menika parang sok sinten ingkang badhe nderek nglebeti sayembara mentang Gendhewa Parang Garuda monggo enggal-enggal kapurwakan. Waduh melu iki ya. Kawitan rumentah marang sapa wae.
Marang sira Lembu Sura lan Maesasura kabeh bae ingsun nganakake mentang langkap Gendewa Parang Garuda yen kaya ngene iki jenenge ngrusak Gendewa Parang Garuda mula sayembara ingsun urungake belum janji irip sayembara sapa kang bisa mengkang Gendewa Parang Garuda undu-unduane Dewi Kilis nanging iki dina dicabarke hei Prabu Erlangga iki Lembu Sura sawangan jateng Senopati Prayudalan Prasena. Ya, Jalo. Ngetokake Pangeran Mirabia. Ngaten nggih. Ingsun nyuwun marang panguwasaning Bathara Nagarya Jagat. Sang Hyang Widiwasa, muga-muga jagat medhang kauripan satemah bisa padhang jingklang tetrawangan. Saiki uga upadenen Dewi Sangga Langit ya Dewi Kilisuci. Sendika iku dawuh. Senopati Prasena. Ingkene aku percaya kang bisa mengkang Gendewa Parang Garuda. Ning musuhmu iki Lembu Sura ayo. Tabrakan raga karo Lembu Sura. Dene iki Senopati. Jadi Maesasura
Jenengan iki menungso napa setan? Aku menungso lumrah kaya dene kowe. Menungso lajeng sinten sampean? Wong akeh padha ngarani aku iki Resi Sapu Jagat. Resi Sapu Jagat. Yen sampun nate nembe sepisan menika kula tos kalih panjenengan. Wiwit yah mono yah mene aku ya ora malih ya ngene iki rupaku. Amin. Sampun sampean niku. Jur jenengmu sapa le? Kula Prasena. Prasena. Lah sing sawiji kae Menika Dewi Kili Suci. Dewi saking Medang Kauripan. Putra dalem ratu ana ing Medang Kauripan. Leres. Kok nganti padha keplayu ki mau mula bukane kepriye nak Mas? Ing sekawit menika Dewi Kili Suci dipun bradat kalian Lembu Sura lan Maesa Sura. Ing sekawit badhe tresnani kalian Dewi Kili Suci. Dewi Kili Suci boten ngimbangi malah kapara. Dewi Kili Suci menika badhe dipun prawoso kalian Lembu Sura lan Maesa Sura. Lajeng kula tetulung nanging kemanipun nalika kula tanding kalian Lembu Sura lan Maesa Sura kula kawon. Dan monggo puliya yen to nak Mas Prasena kuwi bisa menang musuh kelawan Lembu Sura lan Maesa Sura. Jalaran Lembu Sura lan Maesa Sura kuwi bangsane kajiman kang mapan lan ngratoni ana ing Sela Bale. Mula ora lompo menungso digdaya sekti kaya ngopo ora bakal bisa ngalahke. Mung Duracara lan Paweka kang bisa ngalahke kelawan Lembu Sura. Lajeng menapa marginipun kula saged ngawonaken kalian Lembu Sura lan Maesa Sura. Sing bisa ngalahke dudu sliramu nanging mung Kili Suci. Dewi Kili Suci. Ya Nyuwun sangga langit. Kula kemawon tanding kalian Maesa Sura lan Lembu Sura menika boten saged menang. Napa malih kok Dewi Kili Suci pawaan pawestri. Ing arep Agus Kandha kasektene Maesa Sura lan Lembu Sura kuwi tan ana tandinge. Jalaran lagi jinangkung ing Bathara. Sungsuma gegala-gala. Wong kang sekti, siluman kang sekti kuwi kalahe karo mingis-mingise lambene wanita. Mingis-mingis. Ngene. Iki mung kanggo kowe sangga langit ya Dewi Kili Suci. Kene cedhak kelawan Amitabha. Ngene. Mengko yen ana pangoyake Lembu Sura apa dene Maesa Sura. Sliramu rewo-rewo gelemo kapundhut garwa. Iki mung Duracara lho Nduk ya. Oh, ngaten nggih. Kowe rewo-rewo gelem nanging kanthi bobotan. Mengko kon gaweke sumur sing jerone 7 dedek 7 pengawe. Yen to wis kelakon Lembu Sura lan Maesa Sura kuwi gawe sumur. Mengko kowe rewo-rewo. Embuh sangsangan, embuh giwangmu tumiba ana sajroning sumur. Kowe mengko njaluk tulung kelawan Maesa Sura lan Lembu Sura supaya kon jupuke sangsangan apa giwang kang rewo-rewo kok tibake jroning sumur. Yen to mengko wis Lembu Sura lan Maesa Sura wis lumebu ning sumur, iki lagi gaweane Prasena. Lajeng menapa damelan kula? Mengko ngetapke sakabehing para prajurit Nayaka supaya nablek sumur supaya Lembu Sura lan Maesa Sura ora bisa uwal saka bebaya. Menawi panjenengan badhe kula istirahat. Iya, mung cukup semono aku tak bali. Dele ya. Ingkang ngatos Amitabha. margi terus
duduk atas atas. Saking ngarsanipun sabu jagat menawi panjenengan kedah nyuwun kekados ngaten sawetawis wekdal kula badhe sesinggitan. Arep menyang endi kowe tak kepung saka mburi saka ngarep saka iringan ora bisa wal saka senggraning lembu sora lan maesor Ngaten nggih, sinuwun. Lembu sora maesor. Nggih. Menawi ngaten kula saged jenengan pundhut Gan. Mangke riyen. piye Ning nggih enten syaratipun. apa syarat-syaratane Dewi Songgolawit Kula nyuwun dipun yasake sumur kang jerone 7 detik 7 pengawit. Kai pripun kan Mas wong yasa sumur 7 detik 7 pengawe kuwi perkara gampang pegawean kang enteng Kang Mas tak sakui Dewi Kilisuci Menawi ngaten monggo. enten oleh